Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini saya berada di Desa Kasembon, Kecamatan Bululawang, Kabupaten Malang. Nah, menengok Cak Habibie yang mau persiapan metri ya, Cak ya. Nah, metri. Oh. Lokasi metri di Habibie? Lapangan Kasembon. Oh, lapangan Kasembon ya. Ih, sapi anyar aja, Bi. Anyar. Ngono iku dari kok betah pirang wulan ya, Bi? Kan tadi sing tuku tok iki wis. Wis dadi re, pokok ketumpangan ilang ngono ya. Ayo. Aku inginane rene iki lho guru pedhok sapi loro iki. Ya saiki ya wis. Iki teko ndi ya, Bi? Iki ya. Ya. Teko Nglugur. Hah? Nglugur. Nglugur di Nglugur iki kampung iki sing duwe. Nglugur Ono. Karangploso. Tapi gak nek brujulan. Kok kena digawe? Kena iki sama bekas Sing di sih, sing di. Iki. Oh. Nglugur oleh. Butuh sapi singkal. Oh, tapi digawe nyikar diajari iku ya. Oh. Oh, kita kok nglugur ya. Ora tau tumen jene ya. Oh. Arek nglugur langsung nyaut paham. Iki ana cikar piro cabe sing dipetri? Selawe Cikar ya. Sak kecamatan Bululawang. enggak, Campur. Gondalegi, Turen, Oh. Tumpang, Oh, ngono. Ajinan, Oh. Pajak. Oh. Tapi sapi dek kandang riko kok gak tahu kotong. Wingi metu kok saiki akeh sing mlebu. Ah, delok sing mlebu iki. Keluar masuk sapinya. Keluar masuk sapinya. Nah, sing lawas iki ya. Iki pancet. Nah, iki pancet. Lah sing kulon dhewe iki lho kok kaya tumon ya winginane ya. Teko anu, di Kesope Turang. Oh, durang. Pak Komeng. Jameng sapi riko tak parani iki lho. Iki ya wis iso no. Tapi iso digawe no ya, Bi. Iya singkal. Teko ndi iki? Kok tumpang. Mari mana iki? Mana telu. Oh, tumpang ya sik akeh wong nyingkal. Tumpang ndi? Nah, sing lor. Lor iku apa desa? Nah, ini lewat kan yo. Jeru. Oh, jeru akeh yo. Kapan-kapan tak anu ya. Lek ngene iki, meneh lek dinyang wong rega pira ya? 20. 20 lek iki. 17,5. Nah, 17,5 20 ya, Lur ya. Nah. Siap gawe. Siap pakai. Siap pakai. Terus sing anyar meneh. Iko. Oh, ayo sama Rono sih ya. Lanang iki siap gawe apa gak? Enggak. Gak ya. Sapi dagingan ya. Iki gak ono sing siap kabeh ya. Lek gak iso digawe ngene piro ya, Bi? Iki 17,5. 17,5 sing iki. Sing iki. Sing iki 19. 19 iku. Iki sekitar 12 ya. Lho ya lek gondol-gondol ireng ini jenis apa sih mlebune? Brangus Mas. Mau mlebu brangus. Iki. Iki limusin. Oh, tapi kaya ana Jawane ya piye? Bodi Jawa. Bodi Jawa, wajah limusin. Limusin. Anake piro ya? Anake sapi piro? Lek iki sik mlebu apa ya? Brahman iki, Mas. Akhirnya mlebu Brahman ya iki ya. Tapi iki engko acarane di lapangan iku opo ae? Ya cikar saya metri. Heeh, nglumpuk. Heeh. Seger warna selamat kabeh lek nyambut gawe. Oh, ngono. Iku engko dianu ana apa ne? Ana ujub dongane. Oh. Sapa sing ujub donga ya biasa? Bulati. Mbah Bulati. Wong ndi Mbah Bulati?
Kasembon kene ae. Cak, tradisi metri Cikar iki mulai digalakno meneh iki mulai tahun piro ya? Kalau dia tahun balik. Mekanisasi ya. Iya Pak Lor, kalau rasa cek gaji tinggi ya. Heeh. 2025. 2025. Oh, berarti masih baru. Oh, dulunya orang-orang punya Cikar ya biasa ae. Cuma buat kerja. Orang tahu dipetri. Nah, kok muncul keinginan metri ku teko kejadian apa ya, Bi? Nah, wis paguyuban wis dadi ngumpul semangat kabeh. Nah, acara kan. Berarti nang diae papan wingit sak desa sampean sak Bululawan aman soalnya wis dipetri ya. Wonge sak Cikare sak sapine. Cak, paguyuban iku jenenge apa ya? Paguyubane. Bajingan Cikar Malang Selatan. Bajingan Cikar Malang Selatan. Dengan jumlah anggota piro ya? Semua 35. 35. Iku bersekretariat atau berkantor di India? Enggak ada, belum ada. Oh. Kenapa kok tidak ada sekretariatnya? Belum jadi, masih buat di kanangnya Pak Usman. Oh, di kono. Saiki paguyuban. Paguyuban kan kumpulan dari masyarakat pelestari budaya transportasi tradisional. Zaman. Termasuk pekerjaan tradisional pakai singkal sapi ya. Iku kan sajane pelestarian budaya ya. Kira-kira paguyuban sampean ben supaya oleh dana hibah, iku kan syaratnya kudu duwe badan hukum aja. Kira-kira gak kepingin badan hukum nang notaris gak ya? Kepingin, cuma belum ada yang menyalurkan. Oh iya gampang ya. Pokoknya yo gawe badan hukum iku ngene ya, Bi. Ngumpul wong selawe. Rapat gawe berita acara. Nah, gawe berita acara itu terus dilengkapi KTP. Nah, nang notaris. Nah, tekok notaris digaekno akte notaris. Akte notaris iku digawa nang Kesbang Pol Kabupaten Malang. Ah, lek wis daftarno nang Kesbang Pol, sampean kari golek nang dinas apa. Nah, lek tradisi budayane nang dinas pariwisata, ya kan, lek peternakane anggarane njaluk nang dinas pertanian. Oh, nah, monggo diangkat ae telepone. Jarang-jarang lo di konten nambah telepon. Nah, tapi iku engko lek rencana kapan di nglumpukno wong-wong untuk membahas keterusannya supaya paguyuban iku resmi terus diakui karo negara. Nah itu yang nah ya wis moga-moga kok dari videoku iki kok sampean dudono nang bolo-bolo lek paguyuban iki supaya resmi digaekno badan hukum, digaekno akte notaris. Modele kok koperasi kok. Modele ono koyo koperasi kok ono anggaran dasar, anggaran rumah tangga ndek kono disepakati kepingine setiap individu ku koyo apa paguyuban iki mlakune. Nah, kok terdaftar langsungnya nang ngene kabupaten. Ono. Hek menawa ono program teko negara kan. Oh, berarti emang wis berdiri paguyuban cuma gurung diresmekno atas nama negara iki kan ngono. Ya wis kok kapan-kapan ngobrol ya Bi ya. Ya, sampean iki selama ngingu gurung tau manak di kandang kene ya. Manak terus iku manak. Oh, sing gak tahu gak kepingin sampean tokno sing ndi ya? Iki tok ya. Oh, lek liyane baba wis ya. Oh, iki gak sampean tokno bakale. Apa aja kok? Kan lek wingi kan iku. Wingi kan sing gak sampean tokno kan iku. Nah, apa saiki kok oh, apa aja kok sampean pilih iki? Soale anu mulai ono sejarahe mulai bae wis manakan. Oh. Iki oleh teko ndi ya? Anak dhewe iki. Wek sampean dhewe. Oh.
Jen lek ndelok dedeg piadege kok koyoke apik ya bakal. Oh iki wis gak bakal mentokno ya ya. Oke. Ya wis Cak Bibi, lanjut mari ki nang lokasi ya. Nah, matur nuwun ngobrol-ngobrole. Nah, iki anake yo. Oh, lanang iso manak ya Cak Bibi. Pak jenengan sinten? Kula Pak Yasmun. Oh, Pak Yasmun. Nggih. Keluarga mriki mawon. Oh, mriki mawon. Sami gadah ngeten. Nggih, enten iki griya ngoten. Oh, ngoten. Wah, kapan-kapan tak Nggih. sambangi, Pak ya. Nggih. Nah, matur nuwun Cak Bibi ya. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyara. Kali ini di kandang Cak Bibi. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.